Kan pora aku ra kolu lho mangan dhewe ngene iki. Mangan yo. Dido karo Mas Tapo, iki lho ndoke aku nyeplok loro. Ndok arep mau iki. Arep ngono ki nyapa? Piye? Oh ya wis ngepiro sampai sesuk-esuk. Terus sing penting mangan, bengi kisen engko lek masuk angin sapa ape nambakne. Ngene iki wong-wong padha mangan, aku ki lek nyawang kowe urung mangan aku ra kolu. Masuk ngene iki ra kolu tak tangan dhewe. Eling-eling aku ngene iki entuk rejeki. Enggak oleh nglalekni, tapi dileling-eling yo ngono kuwi. Lek ngepir-ngepiro enggak apa-apa pokoke, mah. Mangan to? Mangan. Duduhe arep to? Mi segere koyo ngene kok, separu-paru karo Mas Tapo. Krungu. Aja ngono. Subuh jamaah iki enggak subuh. Heeh, subuh jamaah, isak jamaah, dhuwur jamaah. Monggo yo bismillah sik yo. Ngono ki nyapa? Ngepir nek. Ledak-ledak. Kayak ledak-ledak. Dimampu ora iki? Seger lomboke titik. Lomboke sitok-tok, iki Mas Tapo ora pengen pedes. Luputku aja ngepir. Engko kutah ngenek iklan. Bis enggak suka bis. Minta maaf gini, enggak oleh nah. Lek nakal dadai. Nah, bismillah lho ngenek bawa. Makane fokus. Oh. Fokus ngenek kaos lali aku. Makane lek ngerekame salah gudu lho kok. Makane fokus. Bismillah dulu dong. Bismillah, engko rada daging kok. Bismillahirrahmanirrahim. Napa neh iki? Ukuran kau sekarang. Boleh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fima wakina. Amin. Yes. Monggo lur maam jadi ceritane. Ini percobaan ketiga. Ancaman paling handal memang ada Ishak, teman-teman. Ini kan hujan. Suasana dingin. Ini dulu mie-nya juga dari Mbak E yang pernah ngirim. Mie 1 kardus itu pernah dikirimi. Cuman tak awet-awet karena kan enggak tak sering mie instan. Terus tadi juga wis nyomil jajan sampai buka 3 pak jajan itu diceh-ceh tok enggak ngerti. Dintekne apa enggak ndade plastik apa ora. Lek buka jajan seperti kuwi. Terus iki mengke ceritanya adem-adem Jawaku kan tak gekne mie. Lah arep tak tawani mangan sore mang tak mangan jajan sik, Lah kok bengi nesu. Enak ora, Nduk? Ngono ki nyapa? Ngepir. Kan ngepir. Piye? Hasilnya ngepir. Oke, lek memang ngepirmu kuwi bahagiamu ngepiro, Nduk. Sing penting mah mamen tekno.